bondo. Duwe kuming nyawaku ya mung bondo ki ya nyawaku tok. Bondone mung nyawa, heeh. Ora apa-apa. Alah. Nek aja disesalin dak. Piye yo? Ngene, ujare para sesepuh nggih, nyuwun sewu ujare para sesepuh, para pinter, ya. Aja nganti nikmat dianggap nikmat, bebaya dianggap bebaya ya Mas. Masku Haikal. Niki ujare para sesepuh, menungso menika kagungan nikmat telu. Ingkang sepindah sepisan menika nikmat napas, kaping kalih nikmat sacumbana kalih garwa, ingkang angka 3 nikmat dahar ngunjuk lan liya-liyane. Nikmat ki enek telu kuwi, heeh. Carane nyukuri, Mak. Carane ngene, Nduk. Nyukuri nikmat napas kudu iso olah. Sing diarani dai ilmu sholah. Nek metune mlebune ki ya Allah. Kuwi wirid ingkang makrifatullah, heeh. Wicarane nyukuri nikmat napas. Lah terus nikmat sacumbana karo bojone. Aja nganti nikmat dianggap nikmat, bebaya dianggap bebaya. Wicarane nyukuri ujare para sesepuh yang pituju saresmi, Nduk. Saresmi ki apa yo? Saresmi kuwi kumpul karo bojo. Saresmi kuwi kumpul karo bojo yen pinuju manten lanang nibakake wiji marang wong wadon ya kuwi sing diarani tirta kamandanu kudu istighfar. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu wal qayyum wa atubu ilaih. Sing wedok nampa alhamdulillahirabbil alamin duh Gusti menawi paduka nawisaken amanah dalem nyuwun ingsan. Besok yen wis kagungan putra bisa gampang diatur, ora nakal. Ora aja nganti kaya aku. Opak kowe karo mbok kowe tak tekane gawe ning dibingung kok. Ya ngono aja ngono. Ya, terus sing angka 3 ana jenenge nikmat dahar ngunjuk lan liya-liyane. Yen pinuju nampa nikmat saka Gusti malah nangisa jroning batin. Ning nek pinuju nampa welak susah, lara, kuwi malah kudu syukur. Ya, bungah jroning batin ya mung sangune aja kendhat. Aja kendhat nggone nyuwun kekuatan iman Islam marang Gusti Dat ingkang Maha Kuwasa merga menungsa kuwi urip ana alam donya kuwi duwe diwenangake nyuwun. Ngono ya Mbok. Heeh. Tangkantun iki mula sasine sasi Sawal kula ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin nggih Pak Bu nggih. Sedaya kelepatan kula kathah anggen kula kekurangan nyuwun samudra meberipun saageng-agengipun. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Suara setunggal kula nyuwun Ibu Gitari